Aku tak video kunci. Halo. Tambah sing niko merek Markotop. Merek Markotop niko sae. Mbuti ngelek ya pentol radoyan. Susune barang sembarang enek. Lek sing murah niku apa merek apa Mebelik iki. Murah. Kucing iki lek mbek cilik masih cowok iki ya. Bakso tangkar Banyuwangi itu kecampi wis mari nek mangan geli saram. Nyanding melan. Thank you.